Wong tuwa ana kaya ora ana, ngendi kasih sayange sing kaya cah liyane. Bapak ibu bingung dhewe-dhewe, yen pancen kudu pisah aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Ora ana sing jaluk dilahirke ning keluarga sing kaya ngene. Tak tombo ini berdasarkan kisah ya. Boleh goyang lagi loh mas, sini sama adik sama mbaknya juga boleh.